Максим. Terus diungkep karo bumbu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan buat Service. Pemirsa, kita sudah sampai di Purwodadi. Mau main ke rumahnya Bunda Sisi. Sekalian mau apa? Bulan yang baik. Tante Lina. Tante Lina, saudara Tante Lina. Sekalian mampir ke rumah Bunda Susi. Tapi di sini rumahnya tutupan. Tak kurang mau kan balik dari Hongkong nih. Terus mas main kayak agak ada ngomongnya aku. Soalnya kita lost kontak ya. Nomornya hilang. Kemarin lagi tangi lho budal. Mas aku suwi iki mang. Mari kan alon-alon sih. Sirahku mas mau. Tapi mau saya enggak ini. Bae wis takon nelpon. Ternyata bersih lagi di warung. Lagi di warung. Ini mau ning ngene Tante Lina sekalian cedak rumah Bunda Susi sekalian mampir. Lah kok malah gak ada orang. Kace mari. Tapi awake dhewe ketemu anake Dik. Jarine ning warung. Warung ku di anu iki. Wis sampe dolan. Arek dodol. Pirang jam yo? Saiki jam piro? Ya Allah, dalane waduh Mas. Ora ngene iki nek kocone. Yo tok. Kemarin Dede. Apa? Dia sampai omongan lain terus nganu. Gue angel pesak karena. Turu ae kedudel turu ae. Bisa. Awalnya adem ning ngene. Berisik kono iku lho. Ono selepan lho kae Bunda. Ya Allah. Halo, halo. Mari, halo. Tak pikir balik teng Hongkong malih. Alah, kae HP-ne nganu. HP-ne kan seblek, wis gak iso goleki sampean. Lah goleki ning nganu komenane nganu bareng gak dibales. Nang yo bareng gak kuwaca paling jare nomormu. Aku malah soalnya kali dulu, Dik. Lagi cerita kemana jadi nganu kan warungmu kae warung anu omah gak sing pojokan kene mah lho. Arep apa arep? Nggih mengke tak nganu kale. Cek nang kono jangan bayar ayam. Oh sadean napa? Tesih bakaran. Kan wis nganu wis pisan kok kantor. Awit bulan 1 akhir wis awak cak buka warung. Ya warung sembarang. Oh. Warung makan. Pojokan kene. Kasihan niku to. Ya betul. Tapi tutup ini wau. Ya kan sore bukae. Oh, Lamongan karo apa jenenge nasi goreng, mie goreng. Oh, bener Mas. Ketoke udah susu aku dodol ning kene lho Mas. Warung nasi goreng Mas Yan ngono. Lah weh Mas ya kowe ya. Bener kuning. Ah, betul. Oh, bener to. Aku kok tutup, aku udah mau nunggu di Hongkong nih aku. Tegal. Badan ku tak ngeten aku. Kok sepi ya, Mbak? Aku mengguri ya, Mbak, kok bukaan. Wingking kula wingking, terus enten mbake ning dapur tahu tanglet. Bunda Susi teng pundi, Mbak? Teng mriki. Teng mriki. Lah nek tutupan teng warung, oh berarti mboten balik teng Hongkong, mboten. Ayo bingung. Lo nek warung kok ben warung. Nggih. Pojokan ngono lagi jebrantakan lagi direnovasi. Mas Dik. Ah. Ayo. Ame apa nih ngono? Ayo ada Mbak, ada mbak kali Mbak. Ayo Pak Rene. Pak Rene apa? Mendek pisan ki mau mendek pindho. Ayo Dik. Dadah. Jadi Gini gini nyaplok kaos kaki. Ya. Masuk. Aku komen nang ngene sapa barang ya. Alah merepotkan. Terima kasih banyak. Sini Cek mari duduk. Beracara lagi rong dino. Terus ngurusi warung. Iki karo delok videone YouTube awake dhewe. Terus sampai pemirsa ini mampir di warung Susi di Panikan. Oh, delok Dek Mane nonton Dek Mane. Nggih berenang. Mbak Maya, Mbak Maya. Lagi bapakmu, Mas. Ini gimana duduk? Anda makan dulu ini disuapin. Makan makan. Ayo, Dok. Ayo, Dok. Makan. Makan. Jangan khawatir, ini kucingmu. Ya ini makan ayam ini dipotong mama. Rasanya dikoreksi kurang apa. Nah, kene bestseller nganu, Dik. Nasi goreng Mahmud. Nasi goreng spesial. Oh, nah, nasi goreng spesial ini nganu, iki nek wong 15.000 regane. Enten apane niku toppinge? Nganu, ana sosis, ana ayam suwiran, ana ndok kocokan, terus ana bakso. Oh, baksone ngoten toppinge. Bakso ya digoreng. Oh. Tinggi topping. Enggak, di jawane pas ngoseng mau ta digoreng ngono baksone. Oh, niku heeh. Rasa bumbu ngono. Niku berarti sing best seller teng mriki nggih, Bun. Best seller ya nasi goreng. Nasi goreng spesial sama nasi goreng Mawut. Jadi buat yang ada di Grobogan kalau arah pundi Bun iki, Bun? Nambuan dan sekitarnya yang mau cari lalapan, nasi goreng, nasi mawut, mie ayam goreng, mie kuah, oh, semua tersedia di sini. Tapi biasanya nak wengi sithik entek kabeh lalapane. Di atas jam 7 biasanya habis. Dek, mangga, Dek. Jam 5, 6, 7, 2 jam. Biasanya do nganu ya WA. Oh, pesan antar nek gak Mbak buatkan aku tak gawekno, terus dijikuk ngono biasanya ngono. Ayo Dek mari makan dulu ya, ndelok Dek mari dhewe ya. Teman-teman. Terus Dek mari ya renang kayak kowe ndek. Iki lho pemirsa. Hargane terjangkau. Tepatnya di depan SD Nambuan 2, dekete pasar Nambuan. Ya Kemarin nanti mam. Bilang mah, jalan dhewe. Walah tak pikir ireng apa iki jebule iki sing ireng. Kayak ireng kayak mangsi. Gimana rasanya? Sambelnya. Sambelnya. Terus jadi direk apa? Siapa dong jenis? Pedes deh Marin. Diungkep dulu ya Bun. Ah, diungkep. Dicuci terus diungkep karo bumbu. Nah, ana sing pesen baru digoreng kan dilebokno kulkase. Oh, berarti yang dijual Bunda ya prapat ngoten. Prapat. Oh. Nah, sing cirek-cirek khusus toppingan. Kan kok digoreng terus disuwiri. Kok digoreng toppingan. Kayak gini pemirsa, harga seporsi ini kayak perapatan gini loh. Terus ada lalapan, kemangi, sambel. Makan sama nasi, anget-anget mantap.